Sapa, Dek? Ya apalah, wis pokoke kok ya Adelia mbek Adelio ngono menyusul. Pagi pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Aja ngomong ngono. Lah pancen yo kosong tenanan, sela sampai guyu. Sakne sekolahan aku tak mencoba untuk mengurus sekolahnya yo. Delok Dok, Dek niki mah, ki sarapan be apa, Dok, awakmu? Aku nek pagi gak sarapan. Duh, lah terus? Oh iya, engko entok MBG ya, Dok ya. MBG datangnya jam 9. Jam 9 wis datang. Mbok bawa pulang apa mbok mam ning kono, Dok? Biasanya dimam, biasanya dibawa pulang. Oh, biasanya dimam, biasanya dibawa pulang. Wis Intan masuk, kalau kumbanem wis beg. Ayo ke sekolahan yuk. Alhamdulillah sudah ketemu dengan ibu gurunya nggih ki sekolahane ning kene nggih pemirsa. Iki laporan karo Dik Susi. Ayo, Mak. Nek jajan ning ndi, Mak? Ngono, Mak. Oh, ning mburi. Oh, Sudah lho. ora sok ae. Kok nek wis mlebu bocahe dikongkon gawe ren. Mak begini wis teko Mak, lho, Mak. TK diterus ya, nek SD jil salah kok jam 9-an. Mak terima kasih yo Mak, yo aku sampean ter. Iki masak apa sampean Mak? Karena dia ini dua ayam tak ungkep kuning lah, Mbak. Iya, apa sama goreng? Godong kuning digoreng terus sampai gawe sambal geprek sambal. Wah, jos ah, Mak. Iki kan Senin nak yo upacara, Mak. Ada urung ya, Mak? Urung ya, kan jamnya belum toh. Lho upacarane jam pira, Mak? Ya biasanya jam 7. Oh, ya kan emang berarti keisukan ya, Mak ya. Wis gak apa-apa isuk lah. Wis ana. Alhamdulillah pemirsa berita bahagia iki kok tak kandhakno Dik Susi lah atine seneng. Seneng ya. Wes seneng Mak, bocah wis seminggu luwih gak sekolah Mak, anggar ngerti bocah sekolah ki kok ngingeti aku kok ngesakno. Wes Dok, ya yo ki bismillahirrahmanirrahim ki sekolahan ning kene nang. Le Dok, yo Mak yo. Nah, walah lah kok wis PW posisi enak pemirsa. Alhamdulillah ya pemirsa niki wau sampun bertanya-tanya. Maksudnya kan ngeten bertanya-tanya dulu. Mau ke sekolah emang diantar apa bersama Makjah bertanya-tanya dulu prosesnya bagaimana. Zaman dahulu pemirsa waktu Salwa dari Sulawesi itu nggih saya sing apa yo yang datang ke sekolahan terus diur ning SMP. Lah kok iki terus wis ngene iki terus piye lah, Guys? Iki lagi jam piro? Iki jam piro? Jam 12. Urung. Sik isuk. Bobo ya langko bar salat zuhur lah. Aku ki mang eling-eling jenenge Yaya iki lho pemirsa. Siti Adelia Marpuah Setiawati. Ya. Sing Yoyo iki kan Yaya. Sing Yoyo kuwi Yoyo Adelio Putra Negara. Salah neh. Iki sing jenengno Mbak Indah iki lho, lali. Mari budhe iki piye ya, Nduk ya? Tukang lali. Ya sapa? Adelia Kembang Klemot. Sapa lah, Dok? Adelia Ardani. Apa bener ya? Apa bener ya kurang sithik lho, budeling. Nek Yoyo Adelio Raufin. Oh, eleng bude. Berarti bude iki rada bener iki. Mang wis blank, Dok. Wes Dok Tan, iki neh malah ngene pemirsa. Pemirsa kok. Ora sida nduk nasibe tak gawe. Apa ya, peyek. Pangan semut. Ora usah bek-bek nduk Tan, wis ngono ae sik. Ora usah bek-bek. Iki Makjah nduk iki kan roh kembang to pemirsa, gak anu. Sok Mbak nek wis keadaan wis longgar, wis bar padha
bancaan aku wis gak masak-masak. Kok dipindahi, Mbak, diganti pote sing luwih rontok gede kaya ngene iki lho nggih pemirsa. Diresiki. Oke, Mak. Si urung. Mas rasa bebek kok ora perlu bebek. Aku seneng kok. Hmm? Aku seneng kok. Ya. Iya. Hawane iki kaya hawa anu, kaya ape udan iki lho. Lho ngene iki lho pemirsa. Mendung. Dino iki masak apa, Nduk? Cek garah iki ya. Wala wes Duk, wes. Wes Duk tan wes. Aku kena ri tangane. Wes. Kalau rono di anu nih kabeh. Nya sithik-sithik. Nah, wes ngono sih. Nah. Wis sing kaktus. Ini kaktus. Ngarepmu iku ae. Nah. Iki jenenge Gondopuro. Gondopuro. Sithik-sithik to, Nduk. Utah kabeh. Porsi iki dekne nek ngekeki ngombe kembang iki porsine sak ciduk. Yo mana ndi, Duk? Yo mana ndi? Di depan melu Mama. Mbak ben sare sik. Gandul geongan ning kene. Bandulan. Oke. Isih antri belanja memang tak kon nunggu ning kene. Cekelan lho. Pelan-pelan lho, cekelan lho. Belanjane cek antri, hati-hati. Hati-hati lho, pegangan lho. Ya pegangan lho. Oh, iki keluar pas. Nek iki sukun. Oh. Amet. Nggih. Walah, Mbak Lik niki seumpami panen pelem teng grandul kanton methek niku. Niki. Pelem? Niki gadung lah. Oh. Walah. Maneman. Hati-hati lho, Nduk ya, iki pinggir soalnya dalem. Iki sukun. Stop. Pokoknya tekan kene ngono ae ya. Lho, penak. Penake nek ape panen tan ya nggone Mbak Nana ya karek juga. Mak prundul. Kekes. Niki nggih sukun Mbak Lik. Mbak Lik niki nggih sukun. Oh. Sukun. Iya, sukun nggih kula kinten kluweh. Nek tanduran apa iki? Wes saya di situ sik, jek antri, masih antri belanjane. Nggone Mbak Nana. Di belakangnya ngene, gurine kali. Belakangnya kali. Stop. Karena tidak ada pagering nggih. Jadi pelan-pelan. Kena menyok genderuwo. Genderuwo apa dudu ya pemirsa ya? Ya menyok lah. Kok nek kleru kok nang iki sing dudu jenis genderuwo. Terus iki sukun. Iki wis langsung kali pemirsa. Kene iki langsung kali. Oh kuwi kali to. Nangka. Bu, aku enggak sekolah ya, Bu. Mboten. Sampun bakdo Mbak Lilik sekolahe, mumpun lulus.
Walah ki berarti bunge lak wake. Iya iya Tan, iya insyaallah ya Tan. Enek cerme. Takoki Mbak iki lho. Nggih Mbak Lili. Mbak Lili bertanya nggih. Mboten sekolah pun bakdo. Rana sik Dok, jek pe disaponi Dok. Iki wit apa ae aku tak delok iki lho. Iki daleme Pak Deku kakake Mbah Yi yang nomor 2. Iki apa iki? Blimbing Dok, tapi dipangan anu. Blimbingnya dipangan ular godhonge Dok. Lho iki ya toh. Iyalah. Iya, itu kali Dok. Kena besi loh nanti. Nah, itu kali juga lho. Kuwi kaline ketok. Oh, bening ya kaline. Kaline bening. Sudah, wes ayo kita antri belanja. Wes naik tingkatnya Mbah Sam. Bola ombone ra kaprah. Ayo, tadi lewatnya mana? Oke, ayo. Hati-hati loh Tun. Monggo Mbak Li. Hati-hati, cekelan Dok Yaya. Yaya cekelan. Alah ombone ra kaprah pemirsa. Ombu ki lho ombu. Wes tok ombone ra kaprah ngono. Ombu banget. Cek antri Tun. Kok miring. Enteni kene lho, Dok. Dok, enteni lungguh kene lho. Ning gondol-gondol kene lho. Rene Dok ya. Nah, sik duduk sik, cek antri. Lho, cek antri. Masih antri, masih antri. Kamu mau jajan ya? Jajan. Mama kata ibu. Oh, Aku gak. ya kan gak. Oh, niki putrine Dek Susi. Nggih, sing teng Pati. Mbak, anu, Pak Teguh apa Mbak Sam? Ora bapaknya. Oh, bapaknya Mas Sasi. Iki jajan. Bapak. Apa ya Mas? Apa ya San? Iki bumbu serbaguna spesial. Masakan Mas Kebon. Nggih, Mbah Desari ajeng masak napa ngoten. Terus apa iki lho, Mbak? Iya, brambang bawang wis. Lomboke gak, Mbak, isih. Iya napa? Tomate gak, Mbak, isih. Ndang jajan. Dan juga Yaya sing tak anu Yaya kok. Yoyone yo gak melok, Mbak, numpak motor gak sedeng iki, Mbak. Kuwi nek telek tikus kan ada apa-apa. Ini telek tikus. Tapi enak. Kerupuk aku nek ngarani kerupuk unyil, tapi Intan nek ngarani. Iya, enggak, padahal ini namanya kerupuk spesial Mas Rowi. Enak iki. Gak pengen iki, Tun? Tun? Tun, ini loh Tun. Enggak, jajanku aku di rumah. Masa isih piye? Oh alah, Tan. Nembe mawon bar disirami. Kang sedelok niku mak beres ngono pemirsa. Udane deres. Wis alhamdulillah nih pemirsa. Di hari Senin diudani, semoga udan membawa keberkahan dan manfaat untuk kita sebagai makhluk hidup di dunia. Bismillah. Dek Dewi untuk gatot pemirsa. Ini kene jenis gatot. Saka menyok dirisi di ngoceki terus di pepe pemirsa. Pepe rupane maleh ngeten iki to. Mungkin ya apa masak dikom banyu sik ben rada empuk. Tugel dikukus. Makme nganggo parutan kelapa.
jajanku ndek cilik saplak, tok lindri, grontol. Paling jenengan nek ngarani grontol atau daerah jenengan mungkin jemblung, kok jemblung sih apa pemirsa? Gemblung, bukan. Blendong, blendong. Jajan dek cilikku ki walah ngger Mbah Dok, ibuke Mbah iki ke pasar nggawakno satelit, jipang, kerupuk telek tikus sing rupane abang-abang cilik-cilik ngoten niku to. Terus kerupuk burung, kerupuk plompong. Walah. Wis seneng ra kaprah cenil. Wis. Sakniki jajan reno-reno to pemirsa. Enak jajan sing lagi viral niku, sirine Yayo sing gambare kucing niku. Isine plentu-plentu. Jaman culikanku. Mboten enten SD ngoten niku jajane ketan. Biyen SD wi jek regane jek Rp20. Duit Rp20 gambar manuk cilik, manuk apa ya, manuk kacer rak ketoke nek sing duit 50. Nek duit 100 koin, duit 50, duit Rp20, duit Rp5 mangpi. Rp5 mbiyen enek pemirsa, duit gede niku lho pemirsa. Ngerti yang ngono, mbek biyen enek duit niku didelikno ya pemirsa. Dadi aku tuwek ngene iki duwe kenangan enek duit selawe, duit Rp5. Kok gak kepikiran koyo ngono. Hae bareng wis tuwek akeh wong sing padha goleki duit-duit zaman semono kae. Mungkin dienggo koleksi, nggo kenang-kenangan. Terus duit Rp100 kertas iku sing gambar kapal pesiar, kapal niku lho pemirsa, kapal pinisi. Ngoten niku. Terus duit 50.000 zaman biyen niku gambare Bapak Soeharto mesem. Terus ada uang Rp500 warnane ijo. Iku kertas pemirsa. Ya Allah, ngerti ngono ndek biyen ya pemirsa, seumpama duwe ya seumpama ndek biyen tak cekeli ngono. Tak delikno mari ndek biyen ki enek duit ki ya dienggo jajan ya wis gak mikir pe ngoleksi ngoten niku. Barang wis tuwek walah seandainya ya. Kan ora enek barang seandene, kabeh iki kan wis diatur nggih. Walah ndek biyen aku tahun jajal nganggo duit Rp5, Rp100. Terus enek duit 1000, mburine gambar kelapa sawit sing koyo emas ngoten niku lho pemirsa. Pas lagi di pikiran kok yo lagi tuwek-tuwek iki lah. Bismillah. Tujuannya nggo kenang-kenangan. Koleksi. Nggih pun pemirsa nggih. Kontennya nggih cerita nggih seputar ngeten iki. Sing Dek Susi kan anu Mbak, yo alon-alon soalnya Yaya Mbak Yoyo kan apa yo engko kan adaptasi lagi. Jadi memberitahukannya kuwi kan yo alon-alon ngono pemirsa ngono aku ki wis matur karo Bu Guru sampun laporan seumpama nanti ada siswa baru ikan mari apa yang mendekati ujian ya pemirsa. Niku saged Bu. Nggih Bu saged tapi harus segera soalnya nanti selak ujian nggih. Ujian kenaikan lho piye. Itu syarat-syaratnya ngeten mengke angsal surat saking mriki mengke terus ditujukan kepada sekolah asal. Dari sekolah asal nanti enek surat pindah apa terus dibawa mrene. Yen zamane Salwa dulu nggih ngoten pemirsa, Salwa jek teng mriko teng Sulawesi. Kula 2 minggu sebelumnya Salwa datang wis ning gone sekolahan. Oke, di sini
Pokoknya Mbok Barongan ini, Mbok Intan Indah ini bagian glinding ya pemirsa. Wis dikei pos-pos masing-masing. Bagian glinding, iki bagian ngono, bagian ini. Penting paringi sehat kabeh, seger kuarasan, paring ngono. Lancar sekabehane, paringi rukun ya Allah. Berarti nek dulur padha rukune, sayuk rukun ki grudak sak gruduk ki kan penak ngoten to pemirsa. Nek apa-apa dirembuk bareng wis alhamdulillah ya Allah. Rukun kuwi nek menurut kula adalah sebuah rezeki dari Allah yang sangat indah. Punya tetangga, punya teman, punya saudara, punya sahabat sing saling mensupport padha apik kuwi menurutku ya kuwi juga sebuah rezeki yang sangat luar biasa pemirsa. Jadi bersyukurlah, dan nikmat sehat itu juga anugerah rezeki dari Allah yang juga sangat luar biasa. Selagi jenengan paringi sehat, pokoknya selalu bersyukur ya pemirsa. Wis ngoten mawon nggih pemirsa, cerita pagi ini, cerita glinding rono dan glinding rini. Seumpama ada salah kata nggih mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Jenengan tak dono iya mbek yo mek opo. Kalau mendelok HP jangan cedak-cedak, nyik. Kalau mendelok HP tidak boleh cedak-cedak, ngok. Ini Yaya ini. Tidak boleh cedak-cedak ya sayangku. Wah, yo. Lah Intan nek galo ning pojokan kono. Bantalmu mbah, Nduk. Blungsunge diumbah. Ayo. Cus.